الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إن كان قبله مدين Ketua PRM Semen Pinggir dan Uki PRA Bapak-bapak Ibu-ibu sedoyo segenap warga Muhammadiyah pimpinan Kantin Semen Pinggir ingkang dimuliakaken dening Allah. Alhamdulillah ingkang wekdal punika kita kasih dibagi kalihan Allah Subhanahu wa taala bila-bila nikmat ingin arti kesehatan dan arti kesempatan sehingga kita kasih sakit terlalu andukeni acara pengajian selapanan kami sehat walafiat salawat dan salam mungkin tetap kunjuk dihormatkan sejumlah kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarganipun, sahabatipun, dan sedaya tiang ingkang anderek sunatipun sampai dinten kiamat. Bapak dan ibu sedaya ingkang cindakaken dening Allah. Terus kajian kita niku kajian tarjih. Kajian napa Pak Bu? Tarjih. Jenengan yo mung ngertos tarjih. Dereng. Terus kajian tarjih niku ingin menika ngaji paham keagamaan Muhammadiyah. Tapi nyantai-nyantai mawon Pak nggih. Ora usah serius-serius ngaji, nyantai mawon. Terus kita badhe bahas ketajim, tapi secara umum topiknya sing gampang-gampang. Pokoknya jenengan mungkin bakal ngaji paham orang malah lo bingung ya. Mesti malah ngaji kok malah bingung ya. Utawa lo nambahi kebingungan. Topiknya sih gampang-gampang. Kita insya Allah bagi memahami ibadah miturut Muhammadiyah. Ibadah miturut Muhammadiyah. Tersundi pemahaman ibadah niku. Kenapa kok topik ini penting, Pak Bu? Soalnya menungso niku dititahake kali Gusti Allah supados menapa Pak Bu? Supados nglakoni ibadah. Dawuh Gusti Allah tersundi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wama kolaktu lan orang yang tahaki soho insun al-jinna ijin wal-insa lan imenoso illa liya'budun supados jin lan menoso niku kurun ibadah tenggene Gusti Allah. Terus menoso niku dicipta akhir-akhir Gusti Allah tujuannya supados nama waktu gelem melakoni ibadah. Tapi apa sedoyo menungso sing diciptake kali Gusti Allah iki purun nglakoni ibadah, Pak Bu? Purun mboten. Kira-kira akeh sing gelem ta akeh sing brengkel? Akeh sing brengkel. Akeh sing brengkel. Omong salat, salat iki limang wektu ya ora gelem. Kadang-kadang wis salat tapi salate dereng dereng gelem. Lima waktu sing cek kali biasanya apa? Subuh kali kok bubar terus. Niku jelas no, jenengan piambak tuh jelas no sih terus. Oh, biasanya sholat subuh. Sholat subuh niku enak-enak no. Enak-enak itu. Enak-enak itu kok. Kompetmu? Sholat itu enak-enak macam umroh. Terus sholat isya, sholat isya itu gini
Abot namu betul. Abot. Nek subuh wayahe turu pas turu nek isya. Isya wis kesel kabeh. Sedina wis nyambut gawe wis isya niku kerekno. Kerekno mesin. Wis lemes yo aman kelakon ilmu. Sorak. Oleh sebab niku nalika Gusti Allah dawuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tujuan niki saged hasil saged mugi mboten hasil. Kados nalika Gusti Allah ngutus rasul niku illa liyuta. Rasul niku diutus kali Gusti Allah supados ditaati. Tapi napa sedaya umat rasul niku taat tenggene rasul? Mboten. Sami uki nalika Gusti Allah nyiptakno jin lan manungsa supaya ora nglakoni ibadah enek sing gelem enek sing mboten. Terus iki Pak Bu. Ibadah niku maknane napa? Ibadah niku luwetan monggo bahasa gadahi sekawan makna. Gadahi sekawan makna. Sing nomor pindah maknane ibadah niku al khudu'. Khudu' niku artosipun patuh. Berarti nek wong lakoni ibadah niku pak wong sing pak patuh. Sing nomor kali atoah wong sing nglakoni ibadah berarti wong sing taat. Sing nomor 3 maknane ibadah niku adzullu. Ini punika ngrasa hina. Berarti wong lakon ibadah niku ngrasa hina di hadapan zat sing maha mulya. Ini punika sinten? Gusti Gusti Allah. Sing nomor sekawan maknane ibadah niku at-tanassuku. At-tanassuk niku napa pengabdian. Contone Pak Bu. Gusti Allah dawuh ing dalam Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu. Ya ayyuhalladzina amanu he wong-wong sing padha iman. Irka'u ruku ana sapa sira kabeh. Wasjudu lan sujudna sapa sira kabeh. Ruku lan sujud niku perintah Gusti Allah napa mboten Pak Bu? Perintah Gusti Allah. Nah jenengan ngelakoni rukuk lan sujud niku nalika napa? Nalika salat Bu ya. Sak jebone salat ya jenengan nate rukuk lan sujud. Mboten ya. To nek pas cilik dhewe niku rukuk. Hah? Nek wae cilik-cilik nang wae rukuk. Berarti ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu. Niki perintah rukuk, perintah sujud. Rukuk lan sujud niku mboten saged dilampahi kejaba nalika salat. Nalika napa? Salat. Lan salat niku menawi mboten wonten rukuke, mboten wonten sujude dianggap sah napa mboten Pak Bu? Mboten. Soale salat niku mesti wonten rakaat. Wonten napa? Rakaat. Rakaat niku isine napa Pak Bu? Sinamun pindah enek ngadeke. Enek ngadeke napa mboten? Nggih. Nggih, jenengan salat wajib kelawan lungo padahal jenengan mboten wonten kudur sah napa mboten? Mboten. Salat wajib niku kudu dilakoni kelawan ngadeg. Kejaba jenengan duwe niku kudu. Kados napa? Kados lara misalnya. Gak iso ngadeg niku angsal salat kelawan lungo. Kados sahabat Imran ibn Husain nalika niku gadahi penyakit bawasir. Bawasir niku kira-kira sakniki niku penyakit ambien. Penyakit apa? Ambien. Piyambake mboten saged nglakoni salat kelawan jumeneng. Terus takok tenggene Kanjeng Nabi, Nabi dawuh soli ko iman, soli solatono sopo siro ko iman halengan dem. Fa'in lam tastati lamun ora kuat sopo siro fa'ko idan digengen solat nung go. Fa'in lam tastati fa'ala jenbin. Nih buatan sakit nunggu
ya sakit sholat kelawan no kelawan buk ningge. Berarti temeriki sholat wajib itu kudu dilakoni kelawan ngadeg. Nek sholat sunnah pak bu, jenengan kiat ngadeg ngelakoni sholat sunnah lungguh sama betul pak bu. Sana apa betul bu? Tenang nih. Niku tenang atau tebakan? Sana bu ya? Jenengan nanti nyobi sholat sunnah nunggu qobliyah ba'diyah padahal nyobat ngadeg. Oh, dayo misale jenengan tasik kian ngadeg amat gini sholat sunnah jenengan nampai kelapan nunggu sana mau betul? Semua yang betul berarti nyale ini mau gini di mau nisah saya kok gak sah sah bu sah nek sholat sunnah niku nopo angsal dilakoni kelawan lungguh meskipun jenengan kuat kan kuat nopo kuat kan tetapi ganjaran nisfu ajr qa'im setengah wong sing sholat kan tetapi tetep sah. Kenapa? Soalnya ibadah sunnah niku luweh gampang timbang ibadah wajib. Ibadah sunnah niku kan sepenting dilakoni teman ya. Nek jenengan ngelakoni sholat-sholat sunnah ing dalam sedina suwengi sedaya dilakoni niku sakit apa betul pak bu? Sakit apa betul? Sakit bu? Dan saat niki sholat qobliyah, sholat ba'diyah niku sing mu'akadah pinten pak bu? Sing mu'akadah jumlahnya pinten? Enek sing ngarani 10, enek sing ngarani rolas. Sing muni 10 rok aja ini qobla dzuhur, rok aja sadurunge dzuhur. Wa rok aja ini ba'da dzuhur, rok aja sak badane dzuhur. Terus napa bu? Wis tak pancing. Terus. Kok aku bukan terus dhewe, ha? Bal maghrib rok aja ini ba'dal maghribi. Rong rokaat sabat jani maghrib terus bu rokaat ini ba'dal isya rong rokaat sabat jani isya terus rokaat ini qobla subhi ing dalem sadurunge subuh sing Rasulullah dawuh rokaat al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha rong rokaat sadurunge subuh niku luwe apik minat dunia saking dunia wa mafiha lan apa-apa sing ana ing dalem dunia sing ana ing dalem dunia niku napa kemawon pak bu napa bu akeh ya ha ayo nek mobil enek apa lu sing jenengan pingin sing gum ketekan omah HP sing bapake bapak oh bujur loro bujur siji ngopeni tapi nek bapake yo pingin bu yo jomake surat izine lho gak turun-turun gak udun-udun nabi gak sah diteroso kok bapake mulai jenengan lumayan kancingi turun ning emperan guru-guru ngaji gak jadi gawe pak ya. Ya mau rokaat al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Rong rokaat fajar niku luwih apik timbang dunya lan sedaya isine. Oleh sebab niku rong rokaat sadurunge fajar niku penting dilakoni. Nek rong rokaat sadurunge fajar niku mbuka salat awal. Nek witir niku nutup sholat bengi. Berarti sholat sing buka sholat awan niku rong-rong akad qobliyah dhuhur sing nutup sholat bengi niku witir. Makanya Rasulullah dawuh napa ij'alu akhir sholatikum bil laili
witron ij'alu dadi ono sapa sira kabeh akhir salatikum ing akhir salate sira kabeh bilaili ing dalem wektu bengi witron ing witir maksude salat ganjil sing dilakoni ing dalem wektu bengi niku contoh salat-salat sunnah tapi sing muakkadah. Muakkadah niku sing boten nate ditinggal kalih Nabi. Niku miturut hadis Abdullah ibn Umar. Anangi miturut hadis lintunipun salat sunnah sing muakkadah niku jumlahe 12. Ditambah arba'a rakaatin qabla dzuhri. 4 rakaat ing dalem sadurunge salat dzuhur. Niku miturut hadis Ummu Habibah Ummil Mukminin. Sing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Man shalla fi naharihi wa lailihi 12 rakaatan buniya lahu bihinna baitun fil jannah." Sapa wonge sing salat ing dalem sedina lan suwengi 12 rakaat dunia monggo bakal dibangun pihina kelawan 12 rakaat niku lahu kedue man mau kedue wong mau apa baitul ummah fil jannati ing dalem surga. Berarti nek pingin omah apik teng surga Pak Bu syaratin apa gelem nglakoni 12 rakaat ing dalem sedina lan suwi de omah apik ning surga. Niku seneng apa betul Pak Bu? Seneng. Seneng ning dunia yang apik seneng kok ya. Meskipun kadang-kadang yo angel mergo yo pengin bangun omah omah yo cek biasa-biasa. Tapi mergani ning dunia. Tapi ning surga carane bangun omah niku kelawan salat. Semoga jenengan nek ajeng nglakoni salat 12 rakaat ing dalam sedina suwengi mau napa bakal dibangun napa omah ing dalam surga niku nggih. Niku contoh ibadah-ibadah napa sunnah. Oleh sebab niku Pak Bu balik ke topik mau ibadah niku maknane secara bahasa sekawan sing nawat spinda al khuduk patuh berarti nek jenengan rukuk nek sujud niku dudono nek jenengan patuh tengene Gusti Allah taat. Nek wong gak duweni ketaatan tengene Gusti Allah mboten mungkin purun rukuk mboten mungkin purun sujud. Adzul ngrasa hina nalika kita sholat Pak Bu posisi nopo sing dudono nek kita niku betul-betul hina di hadapan Allah. Tonjengan turun menghinakan diri di zat yang maha mulia. Napa Bu mau? Sujud. Nalika jenengan sujud, sing jenengan waos napa? Jenengan sujud napa Bu? Subhana rabbiyal a'la. Nek rukuk? La bidani napa Bu? A'la kali al-'adzim. Al-Azim niku subhana maha suci Rabbi pangeran kawula Al-Azim sing maha agung. Tapi nek subhana rabbiyal a'la maha suci pangeran ingsun sing maha napa? Maha tinggi. Kenapa nek sujud kok kita memuji Allah bila Gusti Allah niku maha tinggi? Soale posisi kita napa? Menunjukkan betul-betul kita apa? Merasa hina di hadapan apa? Allah. Wong lakoni sujud niku nek egone gedhe. Kira-kira purun apa mboten, Pak Bu? Mboten. Nek wong dilairno sampai mati ora tau gelem sujud. Kon mlebu masjid nang ketoke puwanas nang masjid. Awang-awangan. Kon mlebu warung. Cerita apa mboten? Ceraikan. Neng masjid sholat wajib. Kira-kira nek 5 menit atau beten Bu? Gak nek. Nah neng warung. Setengah hari Pak. Ngopi kok ini saat cinggir ngomongin apa Pak?
Oh, ini seneng hari yo. Padahal lu mau pilih mau sah. Sejeng. Oh, bareng isa sampai jam loro bengi. Isuk sampai. Isuk sampai sore. Ini kok gini. Contohnya sinten, sing egone dhuwur gak gelem sujud inggih punika iblis. Wa id kunna lil malaikati sujudi Adam fasajadu illa iblis. Wa id kunna lan elingo nalika kita dawuh lil malaikati ing marang pira-pira malaikat. Wa id kunna lil malaikati usjudu sujud ana sapa sira kabeh li Adam marang Nabi Adam. Berarti malaikat dibiyen kon sujud marang Nabi Adam. Tapi sujud niki sujud lil ibadah atau sujud lil ihtiram? Sujud mergo ibadah utawa menghormati Adam Pak Bu? Penghormatan. Soale sujud lil ibadah niku namung tengene Gusti Allah. Mboten mungkin Gusti Allah nyu ngongkon malaikat nglakoni barang sing syirik. Berarti nek malaikat sujud tengene Nabi Adam, sujud niki lil ibadah, berarti malaikat nglakoni barang syirik. Padahal dosa syirik niku disepuro napa mboten kan Gusti Allah. Mboten innallaha la yaghfiru an yusyraka bih. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Gusti Allah niku mboten bakal ngapura dosa sing syirik. Oleh sebab niku sujud niki lil ihtiram. Menghormati sinten? Adam. Senajan malaikat diciptakno saking napa Pak Bu? Cahaya, nur. Cahaya. Adam saking napa? Mintin al-lazim saking tanah. Cahaya kali tanah niku mulya pundi? Mulya cahaya. Mulya napa? Cahaya. Nabi malaikat boten gadhe ego nek iki perintah Gusti Allah senajan piyambake luwih mulya purun nglakoni sujud mergo taat tengene Gusti Allah. Tapi illa iblis, iblis niki boten purun napa sujud. Soale iblis niku dititahake diciptakno saking apa Bu? Saking api, anar. Geni kali tanah mulya pundi Bu? Mulya pundi Bu? Hah? Mulya tanah kena apa Bu? Soale tanah kena dijejer pari, kena dijejer jagung. Nah, tapi ini geni kena gak kerupuk jagung ya? Hah? Kena apa Bu? Wong pengusaha batu bara niku sugih to Bu, timbang napa icir icir pari. Pengusaha LPG lho, LPG kan gak apa to. Kuwi gak geni to digesangne. Kuwi karo wong icir pari sugih pundi Bu? LPG ya. Makane iblis mau napa ngrasa sombong. Kholaktani minnar wa kholaktahu min tin. Duh Gusti Allah panjenengan nitahake ingsun saking geni lan panjenengan nitahake Adam saking napa? Tanah. Mosok geni kok dilen sujud teng tanah. Berarti iblis niki ngrasa napa Bu? Ngrasa gumedhi, ngrasa sombong. Makane teng ayate aba wastakbara aba. Iblis niku mbangkang perintahe Gusti Allah. Gusti Allah ngomong salat gak ngomong sujud gak wastakbara lan rumangsa napa gumedhi. Gumedhi sih serius pokoke anger wong sombong niku ndase semakin gedhe. Ndase nek krasa gedhe itu ndudukno nek sombong. Lan dosa pertama sing dilakoni makhluk niku napa Pak Bu? Kesombongan. Aba wastakbar wa kana minal kafirin.
termasuk wong-wong sing kafir. Njujurna nek ibadah niku kedah wonten sekawan makna kuat. Inggih punika napa? Khudu to'ah ta'at adzur ngrasa hina terus tanasuk pengabdian. Terus sakniki. Apa sing dimaksud ibadah? Nah niki kula tujuake jenengan pandangan Muhammadiyah. Kowe titik-titik ngertos. Senajan mesti mengke bingung. Teng Muhammadiyah wonten kitab Al-Masail Al-Khams, wonten kitab masalah 5. Masalah 5 Pak Bu ngiling-iling ya. Ucu ngiling kabeh. Wong jenengan masalah sing akeh ngiling kabeh kok. Ndhe utang. Terus apa? Ijil sing ijil apa iki? Sama ijil bro, orang iso ijil. Masalah niku iling terus lho jenengan. Nah, niki mau masalah 5. Masalah 5 niki kudu napa? Diiling ini. Masalah 5 niku inggih punika jawaban Muhammadiyah terhadap 5 pertanyaan. Sing nomor 1 mawadin, apa sing disebut a? Agama. Sing nomor 2 mahiyat dunya, apa sing disebut dunya. Sing nomor 3 mahiyal ibadah, apa sing disebut ibadah. Niki sing mengke kita bahas. Terus sing nomor 2 mahwa sabilullah, apa sing disebut sabilullah. Terus sing terakhir mahwal kias, apa sing disebut kias. Berarti teng Muhammadiyah wonten kias nomor beten Pak Bu. Wonten apa beten? Ijtihad ya. Oh, sing wonten ijtihad. Dan kias niku bagian saking ijtihad napa mboten? Tapi kadang-kadang nek wong sing Muhammadiyah niku gak gelem nerima kias. Lha kenapa apa gak gelem nerima kias? Wong tanggoku, tanggo sebelah Al-Qur'an hadis terus ijma. Kias berarti nek Muhammadiyah mau damel Qur'an lan hadis, nek kias wis nggone tanggo sebelah. Bener apa mboten? Mboten. Muhammadiyah nggih nampi ijma, nggih nampi kias. Meskipun aplikasine kadang-kadang beda. Tapi Muhammadiyah mboten nolak ijma, mboten nolak kias. Contohnya penggunaan kias, Pak Bu. Nek jenengan bayar zakatul fitri atau ngetok zakatul fitri, niku damel napa teng mriki teng semen pinggir? Beras Bu. Kok beras ya? Dah saat niki nabi nate ngetok zakatul fitri damel beras napa mboten? Nate napa mboten? Mboten. Tapi kok jenengan beras? Teng hadis e Pak Bu. Faradu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri. Rasulullah niku merduake zakatul fitri. Sumu'an zakatul fitri niku sasok. Sasok niku pinten kilo Pak Bu? Nek jenengan ngetahui zakatul fitri niku pirang kilo? 2,5. Nek sing muni 3 kilo. 3 kilo kuwi. Usume 3 kilo, jin. Tapi dek bian Bu. Berarti zakatul fitri mudah Bu. Kok iso muda lho. Zakat fitri ku sasok Bu, sasok. Sasok niku patang mut. Samut niku nek jenengan apa Pak? Epek-epek loro, epek-epek tang loro digantoko, digenyawuk, tapi yo sing gedhe yo, sing gedhe lan ora cilik. Tapi nek epek-epek wong Indonesia Pak wis tak jenjel. Wijik kurang to Pak. Tapi nek teng fikih kados niku, niku samut. Berarti nek sansok niku patang cawukan. Berarti tangane loro, tangane jenengan loro niki napa didempetno digawe nyawuk beres. Niku samut niku kurang luwe 6 on. Kurang luwe napa? 6 on. Makane 6 kali 4 pinten Bu 6 kali 4? 4 likur, makanya 2 kilo, 4 tangkon. Mergo ngitung
berasa jenengan enek lase, enek kerikile, enek plastik wis digenepi mawon 2 kilo setengah. Niku ukuran-ukuran sing dibiyen, meskipun kadang-kadang wonten ijtihad zakatul fitri munda. Sing kata jenengan. Niku ukuran zakatul fitri. Min syair saking kurma. Niki sinau pindah nggih. Kok min syair kok kurma. Min tamrin saking kurma. Terus nomor kali min syairin saking gandum. Sing nomor tiga min akidin saking keju. Jenengan panganan iki keju Pak Bu. Kelarangan ya. Nalika kula teng mriko niku Bu. Anggere esuk niku roti kali keju, tapi kudu kula mukok yang mangan keju. Iya, soalnya lan desa kados jenengan lho. Gak pantes dadi wong kota. Keju niku teng jamané Rasulullah. Wa zabib. Zabib niku kismis. Dengan to roh kismis bareng Bu. Kismis niku napa Bu? Nek gak ora ya wong desa tenan. Kismis niku napa Bu? Kismis niku anggur JPP Bu dijemur. Niku jenenge kismis. Wis tau jajal Bu? Gung-gung. Wah, selek kaci. Berarti menawi kita tingali makanan teng zamane Nabi sing dados didadekna zakatul fitri niku namung sekawan kurma, gandum, apa mau keju terus kis. Mis beras yo ora kitung, Bu. Terus jenengan zakatul fitri dapat beras niku sapa sing ngongkon? Sing ngomong cinten Bu. Makane sok ben impor kurma. Gawe zakatul fitri kok impor kurma, ngaku mangan kurma jarang kok zakatul fitri kok kon gawe kurma. Lah maksudnya napa niku? Maksudnya nek kita ndamel kias maksudnya zakatul fitri niku sing penting kut baladi. Kut baladi niku napa makanan pok. Pokok. Teng zaman ini Nabi makanan pokok mau mboten wonten beras. Meskipun saat niki tiang Arab niku nggih mam beras Pak. Tapi biasane mau awan tok. Dadi esuk sarapane roti awan lagi sego bengi roti mah malih roti terus. Nek jenengan mangan roti ya kalih mangan sego, mampai budi Pak Bu. Mampai sego ya. Jadi podo ya. Podo di sore. Ini kok ya. Nah berarti mau gak buat tandur Bu. Ya sampe dijajal ya. Tandur gak sedikit sarapan. Sarapannya roh roti. Ini kuat tuh gak. Balik ke mau ya. Berarti patang panganan mau disebut kutban di makanan apa? Pokok. Oleh sebab niku negara sing mboten nggadahi makanan pokok saking sekawan napa niku saged zakatul fitri ndamel makanan pokok napa kemawon niku sing jenenge iki kias. Maka niku Muhammadiyah ndamel napa? Ndamel kias. Niku nek misale nolak kias berarti zakatul fitri ini wong Muhammadiyah kudu ndamel kurma. Tapi nek babagan ibadah niku kadang-kadang napa teng Muhammadiyah niku kias mboten didamel. Soale kias niku namung teng muamalat duniawiyah utawa ibadah sing makulatul makna, ibadah sing maknane saged dipahami kados jian zakat. Zakat niku kan ibadah dimensine napa Pak? Sosial. Oleh sebab niku mungkin dilakukan kias niku. Utawi muamalah duniawiyah, muamalah duniawiyah kias sing didamel. Misalnya jenengan Pak Bu. Hukume nek ditakoki, hukume towak niku halal atau haram? Halal atau haram Pak? Towak. Haram.
Kenapa Bu kok jenengan jawab haram? Bisa memabukkan. Nek akeh. Lah nek jenengan numpak bis terus mabuk niku haram napa mboten? Oh, nanggung. Nana, tapi Bu, tapi. Enek mau mangan tapi ciri mendemi itu, ya tuh gak nih. Enak kadang kan kakean, nak saya cek. Boten. Nabi nek tuwak tuh, mendemi. Niku gak? Tuwak niku, niku mendemi mbak. Lan kadar alkohol niku di atas 5%. Nek kadar alkohol di atas 5%, niku pun masuk kriteria memabukkan. Tapi nek tapi kadar alkohol niku mboten sampai 5%. Dadi tapi niku mboten haram Bu. Jenengan nyantai mawon. Ben ngaji niku dihukumi tapi haram. Akhire ibu-ibu gak wani nape. Tapi niku mboten haram. Tapi nek tuwak kadar alkoholnya di atas 5%. Tapi sing dados masalah. Dalil secara khusus sing ngaramake tuwak niku mboten wonten. Jenengan goleki teng Al-Qur'an teng hadis gak ana dalil sing jelasno keharaman apa tuwak. Misalnya Gusti Allah dawuh innamat tawwa'u niku kabeh boten-boten. Sing wonten apa ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu ridsun min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum napa tuflihun. Ya ayyuhalladzina amanu he wong sing padha iman innamal khamru setuhune khamr. Khamr niku napa pakku. Khamr niku minuman keras sing didamel saking anggur. Terus teng zaman ini Nabi sing disebut khamr niku bahane napa? Anggur. Tapi nek tuwak niku padha-padha mabukake. Anggur, minuman keras sing anggur memabukkan, minuman keras utawa tuwak nggih memabukkan. Tapi bahane beda. Nek khamr anggur, nek tuwak bahane napa Pak Bu? Legen. Legen WT niku napa Pak? Kental. Jenenge nek wit diwehi babakan niku Pak. Nek wit dibabakan jadi tuwak. Nek gak ya legen niku. Niku nggih. Dadi bahane kan beda Pak. Tapi karo-karo ini dua ilah, dua persamaan. Ini pun ini kalau al-iskar, sakit memakbukkan. Maka diambil kesimpulan, hukum tuwak niku sami kali khamr. Niku kias, kias teng babakan mu'amalat. Utawa perkara dunia. Nabi nak teng ibadah, Pak. Muhammadiyah niku mboten damel kias. Niku. Kalau sebutake ini, tapi niki pemahaman internal gitu loh Pak Bu. Ora kena di nyalowong liyo, sing beda ya gak apa-apa. Misalnya nek kita ngelakoni sholat idin, idul fitri lan idul adha. Niku wonten adane napa mboten Pak Bu? Wonten adane napa mboten? Mboten. Soale adzan niku namung didamel sholat wajib. Saliyane sholat wajib sing limang wektu mboten wonten adzan. Tapi kadang-kadang sing dados masalah. Sholat sunnah niku wonten sing dianjurno berjamaah. Nek qobliya ba'diya secara umum jenengan lampahi ijen to berjamaah Bu? Ijen. Tapi nek sholat idin, Idul Fitri lan Idul Adha berjamaah apa mboten? Panek sing ijen teng mriki. Nah, ijen di sholat-sholat dhewe di khutbah-khutbah dhewe. Gak waras. Angsal Bu, angsal. Tapi ojo jenengan jajan lu apik jan. Jamaah. Tapi nek salat ijen juga sah khutbah. Ya sing di khutbah iso apa? Khutbah kan niku muwai nasihat to.
Mulai nasihat niku kudu enek wong sing dikhut khutbah ya niku. Berarti salat Id niku syaraté gak kudu jamaah. Kulo jelasake hukum lho, menawa jenengan malah jajal dadi masalah. Ya misalnya jenengan apa mari lelungan kok pe meluk salat Id kok keri. Berarti ya salat di dewi. Tapi nek nek jenengan ning omah gak mepopo, ya ora lelungan, ya ora duwe udzur. Ya apike salat Id secara berjamaah. Kulo mau jelasake hukum tapi gak usah dicoba. Ya kecuali nek nek udzur. Kados misale kulo takleti jenengan, hukume mau donga iftitah. Donga iftitah jenengan napa, Pak? Bu. Allahumma ba'id Muhammadiyah tenang. Tak kira orang ini. Apalih Allahumma ba'id itu menerian ibu. Allahu Akbar kabir. Walhamdulillahi kathir. Wa subhanawai wa kuratau wa asiran. Ini gue angsal nih. Utawi buat wajah tuh gue angsal. Tapi nek teng Muhammadiyah mboten digabung. Allahu Akbar kabira nggih diwaos piambakan utawi wat jantung mboten usah ditambahi in ini. Nabi donga iftitah sing favorit kangge warga Muhammadiyah napa? Allahumma ba'in. Kadang-kadang kalau nanti ngetes waktu teng karyawan teng Muhammadiyah pun merdamel teng Muhammadiyah 10 tahun Pak, kalau tak ngerti Pak, Bu, tapi ini saya sendiri Ibu, Bu jadi kan sudah berapa lama kerja di sini? Nah, 10 tahun Ustaz. Boleh enggak saya didengarkan bacaan doa iftitah Allahumma ba'id? Ngapunten Ustaz, kalau diri ngapal ya. Padahal wis apa? Wis megawe teng Muhammadiyah 10 tahun. Tapi ibu-ibu semen pinggir kok langsung apal lu? Allahumma ba'id. Oh, sekolah yang ini gue. Berarti lahir dia langsung Muhammadiyah. Atau cek yang mateng langsung Muhammadiyah ya. Di pesenau KTM. Ini gue. Dua iftitah Allahumma ba'id. Ini gue hukumnya sunnah kewajib. Ini sih muni wajib, ini sih muni sunnah, ini sih bener sih gitu. Sunnah, sunnah ini kan apa bu sing dimaksud sunnah? Barang sing dilakoni apik, nak ditinggal no? Ora dosa, berarti ini sholat tinggal sunnah, sholatnya batal apa batal? Batal. Berarti ini jenengan sholat tanpa Allahumma ba'id, sah apa batal? Sah apa batal? Yakin? Nah, niku Allahumma ba'in niku sunnah. Tapi nak sabadan yang jenengan ngertos niki sunnah. Ya ora. Napa aku mau bar ngaji. Jadi Allahumma ba'in sunnah ning ngono aku saiki salat gak sah. Allahumma ba'in langsung Allahu Akbar langsung bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. Niku malah apik napa malah ora? Malah ora. Tapi maksudnya kita memahami niki wajib niki rukun niki sunnah supados napa supados menawi wonten kejadian kita ninggal sunnah berarti sholat kita mboten batal. Mboten napa? Mboten batal. Misalnya jenengan Pak Bu Allahu Akbar sholat napa dadak lali mergo kakehan pikiran napa langsung bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin lani gak maca Allahumma baik sing jenengan lakoni napa Pak Bu sholatnya dibatal lho mergo urung maca Allahumma baik sing nomor kali terus wale sing nomor tiga Al-Fatihah dibatal lho digenyusuli Allahumma baik sing bener sing kundi terus wale Bu utawi Al-Fatihah dibatalno terus jenengan nyusuli Allahumma ba'in sing bener terus wae kena apa
soale Al-Fatihah wajib, Allahumma ba'id sunnah. Barang wajib kali barang sunnah luwih penting budi. Wajib, nek wajib utawi rukun ditinggal niku salate batal. Nabi nek Allahumma ba'id jenengan lali salat ya tetep sah. Niku nggih. Niku pentingnya kita ngertos niki wak sunnah, niki wajib to niki rukun. Niku nggih. Terus balik ke pembahasan mau. Salat sunnah niku wonten sing disunahno berjamaah, wonten sing boten. Menawi salat sunnah disunahno berjamaah. Kados napa Pak Bu? Salat Idin, Idul Fitri, Idul Adha. Istisqa salat nyuwun ku dan qiyam Ramadan. Apa izin to apa jamaah? Ambil jamaah, traweh-traweh ambil jamaah. Terus nomor malih gerhana kusuf kali kusuf. Bidane kusuf kali kusuf nomor bu. Nek kusuf gerhana serengenge, nek kusuf gerhana bulan. Niki contoh-contoh sholat sing nomor disunahno berjamaah. Tapi sing dados masalah sholat sunnah niku gak enek andani. Terus piye carane nyeluk jemaah? Piye carane, Pak? Sing enek Pak Bu, niku kejadian salat kusuf. Salat kusuf niku salat gendane. Nalika putrane Kanjeng Nabi sing asmanipun Ibrahim niku kapun kampundhut. Terjadi napa, Pak? Gendane. Nalika niku nabi niku ba'atsa munadiyan yunadi as-shalatu jami'ah. Nabi niku ngutus wong sing ngundang-undang to celuk-celuk supados napa ngajak salat gerhana ingin kelawan seruan napa as-shalatu jami'ah. Hadis niku namung wonten tentang salat napa usuf. Tapi kalih madzhab Syafi'i Pak Bu. Hadis niki dibawa ke sedoyo ibadah utawa sholat sing disunatno napa berjamaah. Makane nek mung gawe madzhab Syafi'i nggih. Sholat Idin wonten as-shalatu jami'ah napa mboten? Enten. Sholat Tarawih wonten as-shalatu jami'ah napa mboten Pak Bu? Enten. Sholat jenazah Pak Bu wonten as-shalatu jami'ah napa mboten? Enten Bu. Kayak tok gak tau ngono. Nek salat jenazah niku mboten wonten as-shalatu jami'ah. Kenapa? Salat jenazah niku hukume wajib utawa fardhu kifayah. Namun sing diganti as-shalatu jami'ah niku nek salate sunnah. Hukume napa? Sunnah. Niku miturut madzhab Syafi'i, tapi nek miturut takdir Pak Bu. As-shalatu jami'ah niku namung kanggo salat gerhana. Kenapa? Hadis iki jelas. Hadis riwayat Imam Muslim. Nalika terjadi gerhana teng zamane Nabi, Nabi ngengken wong ngundang napa as-shalatu jami'ah. Ana ini salat Idin. Terus salat apa Pak? Istisqa. Niku mboten wonten seruan as-shalatu jami'ah. Niku menurut tarjih lho Pak Bu. Ya, soalnya kadang-kadang as-shalatu jami'ah ini enak sih mau teng Muhammadiyah lho. Kadang-kadang masjid Muhammadiyah ini sepodoh umumnya. Akhirnya sholat ini enak as-shalatu jami'ah. Enak sih anti sholat, anti seruan as-shalatu jami'ah. Terus pokoknya ini Muhammadiyah ini gak enak as-shalatu jami'ah. Sampai sholat gerhana, yorang nganggu as-shalatu jamiah. Padahal saya sunni pun nek wawajan damel as-shalatu jamiah namung teng sholat gerhana. Niku contoh nek Muhammadiyah mboten damel kias ing dalem babakan ibadah. Termasuk ngapunten nggih, kita nek jenengan sholat niku niate dilafadzno napa mboten Pak Bu? Mboten. Bijing sholat subuh nggih. Niatnya sholat subuh terus begini usolli fardhu subuh
rokaat ini mustaqbilan qiblati adaan. Oh iya jamaah bu gitu ini ya. Makmuman. Ojo imaman bu. Imame sitok wae, makmume oleh akeh. Makmuman lillahi ta'ala. Lha kok apal? Nah niku nggih dalil kias Pak Bu. Dikias noten ibadah ha? Haji. Nah ibadah haji kan apa? Mas napa? Labaika hajjan au labaika umratan to labaika hajjan au umratan. Tapi masalah haji lan salat itu dhisik pundi? Dhisik pundi Pak Bu di syariatane? Dhisik salat. Nek haji niku wonten sing ngarani abad 6 Hijriah kok abad 6 tahun 6 Hijriah ana sing ngarani tahun 7 Hijriah ana sing ngarani tahun 8 Hijriah tapi nek salat niku 2 Hijriah ana sing ngarani sadurunge 2 Hijriah pun wonten keperduan salat tapi sing jelas salat niku luwih di saestune berarti salat dikiasno haji orang napa sing bener haji dikiasno salat orang salat dikiasno haji niku mawon niku sensitif tapi kita biasa mawon niki kan ngomong keilmuan boten nyelek ngelekno nggih terus sakniki Pak Bu balik teng pembahasan kita niki biasane sampai jam pinten Pak Bu sampai jam itu jam 8 jam 8 dan ke kula niate niku sampai jam 12 aku lo terus lagi biasanya setengah sore ya berarti gara-gara 3 menit kurang ngebantu anak ini kena apa bu? Saetek itu ya? Jam songo ya? Yes, pokoknya bu jam songo bu gak ngira aku kesel ya langsung salam lu gak wis jenengan lu kok kubar ya aku wis kesel atau kok wis bar aku wis kesel ya kita bahas makna ibadah ibadah no? Ini jadi ini tadi al ibadatu hiya at-taqarrubu ila Allah bimtithali awamirhi wajtinabi nawahi wal amali bima adina bihi syari. Jadi ini tadi yang disebut ibadah niku at-taqarrubu ila Allah mendekatkan diri kepada Allah. Niku tujuannya apa? Ibadah. Berarti ini jenengan ngelampai ibadah tujuannya apa? Pingin parek tengene Gusti Allah. Calone dispundi? Sing lawan sepindah. Bimtithali awamirhi kelawan nglakoni perintah-perintahe Gusti Allah. Contone napa Pak Bu? Nglakoni perintah Gusti Allah. Salat, zakat, poso, haji. Wajtinabi nawahi lan ngedohi larangan-larangane Gusti Allah. Contone napa Pak Bu? Contohnya apa? Nah, mencuri. Terus apa bu? Ngerasani. Jadi kan sebut ngerasani ini ku oh enak ya. Awalnya gak kerasa. Semoga nenek wong loro ketemu ini ku mesti rasan. Rasan. Jadi kamu betul? Karu-karu ini juga kerasa. Kena apa bu? Terus betul? Ngerasani apa? Ngerasani apa ya berarti apa? Tapi serah mungkin ya. Ngerasani apa ya apa berarti. Gibah ini gue ngerasani ya. Gibah atau gosip? Gibah atau gosip ini gue nama zikro aho kabima yakroh nyebut saudarane sirom kelawan barang sing dimangkeli. Berarti nek ngrasani apik ya malah seneng kok. Heeh. Heeh. Dadi cenderung ngrasani
bedane ngendo kali ngrasani. Yo kerek sing diomong apa Bu? Balik ke mau Bu ya. Berarti contohnya larangan iku ngedoi ngrasani. Berarti sesuk jenengan wis gak sah jandom. Nemah wae. Ya kuwi niku rasan-rasan zaman modern. Zaman modern zaman WA Pak. Gak seneng bepo ngerti rasane ning WA. Niku berarti intine agama niku isine loro, Pak. Al-Qur'an lan hadis niku isine loro. Sing nomor pindah if'al lakonono sapa sira kabeh, sing nomor kali la taf'al aja lakonono sapa sira kabeh. Berarti lakukan utawi aja lakukan. Wa aqimus shalah wa atuz zakat. Niki perintah. Perintah salat, perintah zakat. Kutiba alaikumus syiyam. Perintah nglakoni poso. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Perintah napa? Nglakoni haji. Niku. Sing nomor kalih la taf'al, aja lakoni. Wala taqrabuz zina. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Gak oleh nglakoni zina. Berarti iki larangan. Wa la ta'kulu riba adhafan mudha'afah. Gak oleh mangan barang riba. Kadang enek perintah, enek larangan Pak ing dalam setunggal ayat. Wa kulu washrabu wa la tusrifu. Kengen mangan, kengen ngombe, tapi gak oleh berlebihan. Innahu la yuhibbul musrifin. Setuhni Gusti Allah mboten seneng wong-wong sing lelu ya. Tapi ibadah nggih saged nglakoni al-amal bima ali nabi syarik. Nglakoni barang mubah. Barang mubah iku perkara dunya. Contohnya mangan, ngombe, terus napa Bu? Turu mergawi. Nek sedaya niki diniati ibadah, berarti dados ibadah. Barang dunia niku sami dados ibadah Pak Bu. Nek jenengan Pak merdamel mok niate golek duit tok yo oleh duit. Tapi nek merdamel niate ibadah nggo ngingoni anak bojo, ya berarti oleh ganjaran, ya oleh duit, ya oleh ganjaran. Tapi perkara dunia supados angsur ganjaran kedah dini niat. Ini pentingnya apa niat? Makanya Gusti Allah dawuh wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Terus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh innamal a'malu binniyat. Sedaya amal niku kerek ni niate niku nggih. Niku nek barang dunya. Terus sak niki Pak Bu. Kalau jelas lagi terus kita tutup panjenengan seneng bokonge wis panas ya. Kalau jelas lagi ibadah niku wonten kali. Wonten ibadah amal, wonten ibadah khosoh. Utami wonten ibadah makhdhuh, ana ibadah ghairu makhdhuh. Kita wiwiti sing nomor sepindah ibadah amah atau ibadah ghairu makhdhuh. Ibadah amah atau ibadah ghairu makhdhuh niku sedaya perkara dunia sing kita niati ibadah. Aku mangan, aku ngombe, poke napa kuat nglakoni ibadah berarti oleh ganjaran. Tapi nek mangan lan ngombe gak diniati apa-apa, sing penting wetenge warep yo ora nelak, yo berarti ora oleh ganjaran. Niku nggih. Turu nek diniati supaya saged nglakoni ibadah yo angsal ganjaran. Nek mboten ya berarti turu niku poke napa, Pak? Poke awak kita saged istirahat mawon. Hah? Memenuhi apa, Pak? Kebutuhan tubuh untuk istirahat. Niku mawon. Niku nggih. Terus sing nomor kalih wonten ibadah makhdhuh atau ibadah khosoh. Apa ibadah makhdhuh?
niku mahaddadu asyari'u bihai'atin wa juz'iyatin wa kaifiyatin makhsusah. Ibadah sing pun ditentuake kali Allah utawi Rasul tata cara pelaksanaane. Contohnya napa salat. Nek wong salat niku kudu nderek Rasulullah to angsal salat sakarepe dhewe, Pak Bu, nggih gaya-gaya dhewe. Ya kudu nderek Rasulullah, soalnya Rasulullah dawuh napa sallu kama ra'aitumuni usolli. Salat niku kudu nderek salate Rasulullah. Orang-orang wong sholat damel coro diri ini. Terus ibadah kita semata sakit ditakmi niku kedah memenuhi kali syarat ini. Sing nawar sepindah kedah ikhlas. Ikhlas niku nama? Ikhlas niku nama Pak Bu? Hah? Ikhlas niku nama Bu? Ikhlas niku lillahi ta'ala. Ikhlas niku napa? Mboten ngarep lemane wong yusmu napa? Ngarep supados Gusti Allah maridhoi terus napa? Menerima ibadah. Niku nggih kedah ikhlas makane mau. Innamal a'malu bin niat wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lautin. Terus nomor kali sebatas ibadah diterima kedah muwafaqah. Muwafaqah niku napa Pak? Maksudnya muwafaqatu dalil to muwafaqatu sunnah. Nyocoki apa sing diperintahake kali sunnah. Misalnya jenengan salat subuh rong rakaat. Salat subuh kan rong rakaat, tapi jenengan niate pingin olahraga rong rakaat enteng. Wis namono aku lakoni salat subuh jadi 10 rakaat ikhlas lillahi ta'ala. Diterima apa mboten, Bu? Hah? Mboten. Soale salat subuh niku namung rakaatain, rakaat. Terus salat duhur iki wayahe kesel-kesel mergawe, Pak, leren. Kok patang rakaat wis digerong rakaat wae. Sana mboten. Mboten. Soale mboten nyocok isun sunnah niku. Makanya Gusti Allah dawuh, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahad." Faman kana yarju liqa'a rabbih, sapa wong sing arep-arep pengin petuk Gusti Allah, falyamal mongko becik ngamal. Sapa man amalan sholihan ing amal sing apik sing bagus. Kriteria amal soleh, amal apik niku napa Pak Bu? Sesuai kali sunnah. Nek jenengan nglakoni salat subuh kok 3 rakaat niku gak amal soleh, Pak. Niku amal toleh. Amal toleh niku napa? Tolah toleh, gak cetha apa-apa. Salat subuh niku 2 rakaat kok dilakoni 3 rakaat niku amalan tolihan, mboten amalan solihan. Terus ditutup kali Gusti Allah, wa la yusyrik bi ibadati rabbih napa ahad. Nek ibadah gak kena dicampuri syirik. Kedah lillahi ta'ala. Kula kinten cekap Pak Bu, kula men kesel. Waduh kesel ya. Yo kesel aku to Bu, aku sing ngomong jenengan ngrungokno. Nabi umumnya mau ngaji, niku sing ngaji kali sing ngerungok, niku luwe kesel sing ngerungok aku tuh gak bisa mikir. Padahal sing ngomong sing ngaji. Kalau kita cekap, nih menawi wonten kesalahan gini ngapunten, kalau tutup wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, maturnuwun, terima kasih Ustaz Muhammad.